Iya. Assalamualaikum Gus Idam. Waalaikumsalam. Modele kok ndondok kos-kosan e. Kayak delivery order e. Assalamualaikum Gus Idam. Waalaikumsalam. Bu sapa ora ngerti. Bu sinten jenengan? Bu Abel Pinkan. Bu Aba Abel Pinkan. Aba Pingkan. Oke. Oke. Rumahnya mana, Bu? Rumahnya bawah Gunung Budek. Bakul kopi. Gunung Budek mana ya? Gunung Budek ini? Tanggung campur darat. Aduh kok gini? Pirang menit, Bu? 20 menit. 20 menit. Oke. Nggih. Siap. Bu, Iya. jenengan wau nopo kok HP ini bang ngene? Siaran langsung toh. IG. TikTok. Wah, TikTok. Nggih. Siap. Jangan derek pengawasan kula pertama niki. Nggih. Lah niki wau kok direwangi warungnya tutup. Kula tutup demi jenengan. Wah. Sayangnya kula ora patek sehat. Keringetan omong ini tok keringetan aku, tenanan. Gering tenan aku. Sumuk. Dredeg. Ketoke. Dredeg gundulmu. Lah aku ngaji ngene iki ket taunan kok. Ora ndredege, Pak. Biasane ora apa-apa, pancen rada ratek sehat aku. Oh, paling njaluk kopimu lho Bu Pingkan. Nggih, jenengan pinarak ndok kula kalih Pak Lurah. Wah. Bu Lurah budrek iki kok. Mboten. Mulai piringnya pecah kabeh. Enek apa arep Pingkan? Kaya dedel Pak Lurah. Gapura bali desa iki semplah. Nah sembrono ae. Ya tak jake Pak Lurah sesuk cakruk kono. Siap, tak openane. Wow. Ngeri bosku. Pingkan. Napa niki kok nekat mangkat rene demi aku. Mangkat apa nutup warung piye ceritane piye? Ceritane ya Enek info. Info. Heeh. Mau open kalih Gus Idam. Lah kok roh kok ngendi? Ing TikTok dong. Oh nyanyi tiktokan? Nggih. Emangnya anaknya berapa? 2. Wow, sudah anak 2. Ya. Kok yo gaul tiktokan ya? Gaul dong. Bakul kopi ya. Oke. Kopi nek ngudek tak ijazahi, wacakno selawat udeken ping 33. Iya. Sallallahu alaihi insyaallah mari nek ngudek kopi adem. Terus mana sing tuku mulai? Ora, wingi sing tuku tambah seneng. Wingi sing dodol jenengan piyambak. Nggih, kalih yogane. Kok kali yugane pundi yugane? Wah niku sing video niku. Nggih. Alhamdulillah sing disenengi kok Gus Idam apa nih, Bu? Cirose wau bagus ganteng. Tibakno asline piye? Pol. Asline pol piye? Pol nemen. Nemen piye? Ganteng. Ah. Bu, jenengan tak sangoni niki Artokeng Kompak Audio. Alhamdulillah. Tapi jajal Pancasila sik arep Agustusan. Oh Pancasila wis to, digawe santai. Karo menghibur aku gen sehat. Nggih. Sesuk teko ning kene, ngendi? Gandung. Gandungan apa-apa kuwi lho. Me dokter Pri lho. Waduh, Alah, mbuh aku yo ora roh kok. Dandong. Nggawa kopi sesuk. Pomo ning mahku tak susoni. Ah, Lho. Iso apa ning mahku tak susoni piye to? maksudku kan yo bakal kopi. Pingkan iki pancen ketoke jahat ta iki ya. Yo, Pancasila sik kan. Bahaya kowe iki. Enggak bahaya. Heeh. Gak bahaya ta? Enggak. Yo, Pancasila sik. Sak isone bene. Nek ra apal tak pindah ning Vietnam awakmu. Ah. Ya. Pancasila. Heeh. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Wah, cek apal. Iki cah nom-nome paling ra apal kok. Presiden sapa ra roh kadang. Tolol kok. Heeh. Wis ngono Bu Pingkan. Iki mang perasaane piye iso ngaji karo Gus Idam? Tuwen nang pol. Senenge nyapa lho? Wah, ditambahi Pak Lurah.
Wis, sesuk nek ning mahmu susanono iki. Nah, tambahi 100.000 lah. Alhamdulillah. Wis, siap-siap pewacahe blurah Biyen yo piringmu. melok tak coblos ae. Wah, jenengan ya rakyat kene to? Nggih, riyen. Kok coblos ya an? Mantan. Ya wis. Berarti ki 100 punjul 200 paling. Alhamdulillah. Sing 5.000-an kok kompak. Heeh, sak gebok. Kata-kata malam hari ini apa? Kan? Apa? Ndang to? Alhamdulillah dapat uang dari Gus Idam dan Pak Lurah Sobontoro. Oh ya wis. Terus kompak untuk kata-kata kompak audio Sony iki lho. Mobil susu rasanya seger. Mobil susu rasanya seger. Soalnya mangta nggak bahaya blas. Ya wis ngono. Pendel men ya an. Kan pingkan budrek aku. Wis ngene, ganti liyane ya. Jal. Sik mike wehno kuwi. Sing video sapa ngono? Putih. Heeh. Sik to matur suwun terus salam. Wassalamualaikum ngono. Terima kasih ya, Gus Idam. Ya. Semoga cepat sembuh. Heeh. Apalagi? Terus iya, Umur, tambah sehat selalu, panjang umur Ah. dan segera dapat omongan lagi. Oh ya, amin. Makasih ya, kan. Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku jawab apa-apa. Weh, mumet nih weh iki. Kono waalaikumsalam. Aku dikeki apa urusan? Bingung aku, masa aku jawab assalamualaikum. Pun, nyan lenggah, Bu. Ini kok sing wingking pengen roh wong ganteng. Tenang, tenang. Pun mboten usah emosi. Benjing dalu kula ning kene neh. Ning Dandong apa ngendi Bu? Ora paham lali. Pun nggih. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadratal kurama, para alim, para ulama, para sepuh bini sepuh, para kiai serta ibu nyai ingkang tansah kula hormati lan kaula takzimi. Wabil khusus pengasuh Pondok Pesantren Tebu Ireng lan ingkang tansah kula hormati segenap dzurriyyah Pondok Pesantren Tebu Ireng ingkang hadir dalu punika. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Kepala Desa Subontoro
Mugi-mugi Pak Lurah senantiasa dalam lindungan Allah sehingga sageta mbeta Subentara niki Sobentara ya. Sobentara ngono ya. Ora su ya. Sobentara niki adem ayem, tentrem lan makmur. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya anggota atau peserta Opi Thoriqul Huda jane mbok enak wayahe mangan ditulis ning kene jane wayahe. Wis sak hajat aja tapi ora apa-apa wis kadung. Lan sedaya mawon santri-santri Tebu Ireng ingkang nyengkuyung acara dalu punika. Lan sedaya mawon pundi kok bungok napa? Enten santri-santri. Bon. Wel-welan niku to. Masyaallah iso wong kaya semut. Nggih. Nah, ini kapan-kapan nek ndugekne kula dikeki layar mawon Pak Lurah. Kapan-kapan tapi. Kapan-kapan mawon. Jadwale kadung bek. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya santri-santri Tebu Ireng ingkang ngawontenaken acara dalu punika. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya masyarakat Sobentara. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dalu punika kula kaliyan panjenengan sedaya saged hadir teng menika majelis kanthi keadaan sihah wal afiyah biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat serta salam mugi kunjuk kaula aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ingkang kita sedaya ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir dipun takdir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah pancen niki wau hadirin sing hadir niki jen luar biasa. Mantun jenengan mahal kiam udane langsung terang. Ampuh tenan. Kowe yakin iki. Wong apik kabeh. Ahli surga kabeh iki. Senajan sing lanang-lanang ya tukang ngeslot kabeh. Tapi wis ora masalah. Ya mek rong bangkrut ngono ae. Ditelateni biyen entek dhewe. Lan ingkang tansah kula hormati mboten kesupen sahabat-sahabat Banser dari Dan Ramil, Pak tentara-tentara Masya Allah niku wau cara radikal tentara. Kelas nek ra tentara ngawal aku enggak kuat. Lho tenanan. Emak-emak ya Allah, iso-iso teko kene aku ternodai. Lah iki opo nek modele kaya emak-emak sing ning pager ngene. Obah ket mang ngene. Ngene. Iki opo iki? Ket mang ngene. Ket aku salam iki lho Mbah sarang hiu. Pek mumet tau. Tapi yo ora apa-apa, pisan-pisan arep Pak Lurah lho. Sapa ngerti gek bengkok. Ya Allah, niku apa kula dikawal sampe jembrek niki sarung kula najis kabeh iki, Mang. Loh, kok piye to? Kenek jembrek. Kok kira nyaput junub apa piye? Lah pripun jembrek terus bar napa? Aku nggumun bocah perawan-perawan iki lho. Kok panggah bertahan udan koyo ngene. Kok ra wedi wedake luntur. Padahal skincare ya larang. Ya ora? Oh, dekenge pusat. Niku wau kula jane lemes. Kula ket bar magrib duka lemes. Kula niki dereng sehat. Kula niku medal king rumah sakit dina Rebo. Rebo malam Kemis langsung ngaji ronggen. Semari kuwi kegiatan-kegiatan niku wau lekas lemes kula, ora tek beres. Ayo mboten napa-napa. Muga-muga cethuk jenengan sehat. Ya singko ngaji sak keneke ngono ya. Benjing kula rene neh ning daerah Tulungagung neh. Tapi yo mek diluk neh. Diluk mari kuwi ning Tambakrejo sesuk. Iki engko ning kene yo ra suwi ning kene.
Selak ning trenceng. Ya penting jenengan ge story cukup aku mulai. Lah delok dhewe wong aku teko ngono ya Allah, ora kok bingung salim apa piye ora HP ngadeg. Kebutuhan story. Sing wonge teko mek golek story teko. Lah kae, wah kae gembrot-gembrot panganane batako piye. Alhamdulillah ya Allah. Tapi kula yakin, kula niku trenyuket mriko tak kinten niki wau tiyang nek sak larik iki tok. Tibakno kimplah-kimplah. Yo teko kene masak iki teko pager. Menek pisan lho. Gek tak delok ya glowing-glowing iki nek macak pakai jam 4 ngono. Enek info ngaji karo Gus Idam nopo nek wedakan rayo meja karambol. Ya putih-putih kabeh ngene lho apa wedake. Gumun aku Lah iya. Nek celaan kaya keris kabeh. Tapi sing paling jelas, kula ningali semangate jenengan padahal ketendang udan, padahal uwel-uwelan, sumpekno mboten ngeten iki. Sumuk to? Tapi kok panggah semangat ngaji, ngenteni sampai kula dugi, bertahan. Padahal kan ngene iki yo rendeng-rendengi penak-penake ning omah ngecam kopi, tuku gorengan sing duwe dhuwit lho ya. Iya to? Ra ngono wis karo nyapo, ndelok TV. Buka YouTube. Apa ngeslot kaya kowe. Tai kalan terus. Kula kemutan dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. May yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sapa wonge sing dikehendaki dadi wong apik karo Gusti Allah, wong kuwi bakal dikeki kefahaman ilmu agama. Tanda-tandane wong nek arep paham ilmu agama napa? Enek pengajian semangat, ngalah-ngalahi enek orkes. Lho contohnya kok jenengan niku lho. Semisal digandoli karo tanggamu. Udan koyo ngene lho, gelemen lho ndelok Ikdam. Direwangi enek sing munggah ning durdak ya Allah. Latu-latumu kesetrum kabel iku mah. Bledo sitok ndoke. Lah. Nyapa iki semisal nek tanggamu ngentahi ngoten niku. Kowe nyapa lho kok dadak nyang. Nyapa? Anu ngaji karo Gus Idam. Lah kok gelemen no. Kene lho cakruk kene lho. Encah Tulungagung kok ya ning Maksi. Apa ning alun-alun. Iki mang malam apa to? Malam Setu. Ngene kan penak-penake cakruk rendeng-rendeng muni kok cacah ini ge omahan cilik ning kos-kosan biane. Bocah teko. Nah, nek ra ngono ning alun-alun numpak herek sing wedok ngetapel. Nek gendaan nek 4 tahun dilalah terope karo wong liya. Lah. Bocahe teko. Lah nggih Bu, kadung cacah ngeten iki lho kadang kuliah nek nyeluk mama papa. Isuk delekne, sudah makan belum mah? Sing wedok nyauri iya Pak. Iki nek ngelekne 4 tahun. Lubrao koyo ngewangi nyekolahne. Dilalah undangane lho jenenge karo wong liya. Viral Deni Caknan. Alhamdulillah. Lah iya. Rungkat to statuse? Heeh. Tapi ra apa-apa, insyaallah awakmu nek sregep ngaji karo aku ngono tenan. Selama kamu istiqomah, pasti dia akan menyesal pernah meninggalkanmu. Selali kabeh. Aku nyapu malah sok-sok ngene. Sing paling penting malih niki lho. Niki alhamdulillah. Enek santri-santri Tebu Ireng. Ngerti Tebu Ireng mboten jenengan? Sakniki sing masyhur teng Tebu Ireng niku wonten makomipun Mbah Hasyim Asy'ari, pendirine Nahdlatul Ulama. Mantun niku wonten makomipun Gus Dur. Salah satu santri yang pernah menjadi presiden. Salah satu santri yo sing alim, yo terkenal kewaliane, mari ku yo dadi presiden. Niki nggih Gus Dur, niki putune Mbah Hasyim. Lah alhamdulillah sing mandhap wonten Desa Sabontara niki santri sing sanad keilmuane jelas. Sing nyambung insyaallah temeka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah jenengan sedaya ngeten niki.
Nek pengen mondok nih yo golek pondok sing genah-genah ngeten iki kok Tebu Ireng ngeten iki. Zaitun. Lho sik to, Jok. Kowe ora paham. Iki nek sampe pusat turun tangan bar lho sing kok omong niku iki. Iki pusat turun tangan kok iki. Pusat turun tangan sak rombong-rombonge kukut. Heeh, karena cacah kabeh badokan. Wis tak terusne sik ya. Niki jenengan bejo. Sobontara niki kok disobo ning kene nek bocah bahasane no PPL napa PKL ngoten niku. Wis ngoten niku lah ya. KKN lah bahasane. Niku kula diaturi Pak Lurah. KKN santri-santri Tebu Ireng teng mriki. Lah niku sanad keilmuane genah, ora asal-asal santri. Santri Tebu Ireng niku mboten asal-asal santri. Saiki sing disawang sing dipirsani Mbah Hasim, Gus Dur pun jelas. Insyaallah santri-santri niku mengke ya doyan ndongakne wong tuane, ya doyan tahlil, apa neh berkat seneng. Lho nggih. Niki kudu dipantau tenanan, sakmene mbiyane wong sing hadir niki. Sampeyan nek golongan karo santri saiki deloken. Kuwi santri pondok ngendi? Krana saiki wis usum angger kok wong duwe dhuwit moro-moro ngedekne pondok. Kaya sing viral-viral sik ta sih lho. Moro-moro wis ra karu-karuan. Sing Pancasila diubah, sing apa? Sing salat bar linggo kaya wong stroke kae. Wong cek normal barang kok. Iya toh? Lah, jenengan sedaya sing hadir niki pengin mboten anak putune slamet? Pengen mboten anak putune bejo donya akhirat? Pengen mboten anak putune ndongakne jenengan nek wis tuwek? Jawabane alhamdulillah. Teng mriki bareng-bareng kalih Pak Lurah, santri Tebu Ireng mandhap ning kene dakwah bareng, apa sing diolehne ning pondok, teng mriki disalurne, dibelajarne, diwarahne tentang tanggi tepalih. Lah niki kedah disempuyung, syukur-syukur wong Sobentara sing mamane ra duwe cita-cita nyantrekne anake ning pondok, iki malih duwe cita-cita nyantrekne anake ning pondok. Sakderenge anake jenengan iki moro-moro kenek paham-paham sing ora jelas. Lho nggih pirang-pirang kula niku kerep dipun parani jamaah tiyang jamaah kula rena-rena. Kula niku nek rutinan malam Selasa tikel limone niki wong. Lho nggih. Malam Selasa niku tiyang terkumpul sekitar 20.000 orang teng griya kula. Lha niki ora kompo tenanan kuwi. Tenanan niku. Iki paling cah kreator-kreator ini paham itu yang nyuting-nyuting iki. 20.000 punjul wong. Heeh, kowe omongnya malah lali arep ngomongne apa aku. Budrek. Lah. Aku mah arep ngomongne apa to? Ora wis. Lah. Enek pondok-pondok ngoten niku bahaya. Keranten punapa? Dawuhipun Abdullah bin Mubarak, laulas sanad laqala man syaa masyaa. Jikalau tanpa sanad keilmuan yang jelas, uang ki omong saenake dhewe. Tapi nek kok santrine genah. Santri ku ndi? Tebu Ireng, santri Poso, santri Lirboyo. Iki genah. Iki mesti apa sing didhawuhne, apa sing disampaikne ning umat imam mesti nderek dawuhe gurune. Niku hikmah sanad niku ngoten niku. Terus mantun niku walaupun ilmu yang disampaikan niku ketarane sederhana. Mungkin mulai dari rukun Islam, mungkin dari rukun iman, mungkin cara Quran iki mulai Iqra. Tapi niki barokah gede. Kuwi istimewane sanad iki ngoten niku. Tapi nek bocah kuwi kok kumpulan utawa kekancan utawa meguru karo wong sing sanate keilmuan iki ora jelas. Niki omong iso saenake dhewe. Aja gumun jenengan kok enek santri utawa enek bocah semisal nom kaya aku ngene dilalah wah omonge pinter ngalor ngidul. Cakruk tuku bakso ngono pidatoni wong-wong. Moro-moro obah titik linggo karo wong ngono. Qala ta'ala. Obah titik cethokan uang ngono antum dari mana? Ente Kirdun. Ente Majnun wis obah bahasa Arab. Aja gumun sik. Iki deloken sik, kuwi santri ngendi? Sanad keilmuane genah apa ora? Pondoke kuwi genah apa ora? Lah adanya santri Tebu Ireng datang ke desa Sobentara ini jawaban.
niki nyelametne desa Sobantara. Artosipun napa? Bocah-bocah sing TPA kuwi iki cita-citane gen tambah. Terus aja sampe wong tuwa malah ngeten. Gus, nek anak kula niki dadi santri lho, Gus. Mengke anak kula niki iso napa? Mengke nek ngaji tok napa anak kula niki arep pangan kitab. Nah, iki kadang wong muni ngono ya ta. Kadang ora percaya. Ora usah bingung-bingung. Santri lho, kula ora patek tenanan delok ganteng ya kliwat. Ya ora. Lho tenanan alhamdulillah. Kula niku nek ditakoni wong, Gus, jenengan iki es pinten, Gus? Es tenyel. Wong pusat tok. Takoni es tenyel. Lah piye wong aku kuliah ya ora mari. Tau kuliah arang kading ngono ya terusne terus rada awang-awangen. Kurang sampai diterusne duitku wis akeh leren ae. Lah iya harus arep nyapo lho ngoyo-ngoyo nemen. Saiki aku ngaji ning kampus-kampus yo garep. Tenang iki nyapo to rayan kacuk oh piye to. Sabar. Aku sak kuate yo. Rodok lemes awakku. Mobilnya pindah ning mburi bar, kita mlayu. Sesuk neh. Wong mburi bek uang yaan. La haula wala quwata illa billah nyapo yaan wong-wong. Wong delok wong ganteng. Dai ngajine santai karo cerita ya. Terus jenengan aja pisan-pisan bingung. Wah dadi santri, iki kok terus aku iso nyapo, iki kok terus aku oleh apa? Bocah niku nek santri, bocah niku nek gumbul kali kiai, insyaallah atine terus padang. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innallaha azza wa jalla yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah. Sak temene Gusti Allah azza wa jalla kuwi mang nguripne ati sing mati dengan cahaya ilmunya para alim ulama. Kama yuhyil ardul maitata bima ilmator. Kaya dene Gusti Allah kuwi mang nguripne bumi Sobantara dengan turunnya air hujan wae lho. Nyun sewu niki wau wayah udan jenengan panitia susah. Nggih mboten? Bingung. Tapi wong tani mareme kliwat. Bener ora? Krana nyapa tandurane iki mang kesiraman. Tani apa kene? Nah, wong tani sembako mriki kathah. Lah, tapi kan nek ra udan blas ya susah, nggih mboten? Artine pancen bumi iki nek pengen adem, iki ya kudu enek siraman saka Gusti Allah. Lah semono uga bocah ini nek pengen adem padang atine, contohnya kok panjenengan niki wau, niki ya ngrungokne dawuh-dawuh kiai. Lah jenengan lho kula rung sampe omong nyawang aku masalahmu selesai. Ya ora? Wis guyu-guyu lali ora utang-utangmu. Delok kae mak-mak tuwek-tuwek iso nggo uang ngene-ngene. Kabeh ambek wis ngono kuwi cah wedok-wedok saiki wis upload ge story kabeh iki to wis OTW paling upload di ge story paling. Masyaallah tabarakallah. Ngaji bareng Gus Ikdam. Ra ngono aku iki mang meh guling mang wis di video. Ya Allah, sehatkanlah guruku. Eleh. Ya Allah. Ra ono kene guling tenan alhamdulillah. Dadi wis ngono kuwi. Santri niku nek kerep ngaji insyaallah atine padang. Bahkan salah satu cara agar cepat orang itu naik derajatnya, yo sregep ngaji, nyantri artine. Keranten punapa janjinipun Allah taala, iki langsung janjine kok pusat tenan. Iki sing janji pusat iki. Yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladziina utul ilma darajat. Gusti Allah bakal ngangkat derajate wong sing beriman lan berilmu. Lah kuncine geng beriman karo berilmu iki pripun? Cedhek karo kiai, awor karo kiai, mepet karo kiai, golek kanca sing tepak. Mulane Ibnu Athaillah Sakandari niku dawuh, nek kowe pengin ora bahaya, iki bolak-balik iki ning mahku aku wis ngarantina nek wong 5. Bocah bangkrut krana ngeslot. Kabeh rata-rata tak takoni ya krana suwung, krana kancane ora tepak. Ning warung kopi cakuke ora karo wong sing tepak. Akhirnya bingung, kurang penggayan, kancane ngeslot melok-melok ngeslot. Kancane nyapo melok-melok nyapo. Kan ngono kuwi ya ora? Tak takoni ya semoten niku. Terus akhirnya resepnya nopo? Ibnu Athaillah Sakandari wonten kitab hikam dawuhaken. La tashab man la yunhituka khaluhu wa la yadulluka 'ala Allahi maqaluhu. La tashab ojo kekancan
Mbok kowe lurah, mbok kowe apa aja kekancan karo wong sing tingkahe ora gerakne lan ucapane ora gerakne awakmu ning Gusti Allah. Lah golek kanca sing ngene iki kira-kira ning ndi eneke? Ya ning pondok pesantren, ya ning majelis taklim. Lho nek ora percaya delok niki engko takono jamaah-jamaah sing tukang ngetutne aku. Iku sing diomongne mek gur ngene. Sesuk jadwale Guse ning ndi ya? Ora tahu ngomong nih, lomba ngesroti ning ndi ya? Terus lomba semisal wong wedok ya apa ya sing rada maksiat elek. Nah, semisal ngene. Sesuk info DJ ning ndi ya? Enek ora ngene. Ora tahu, takonono wi sing kulino-kulino ngetutne aku. Omongane mesti jadwal ngaji. Cah ning pondok luwih nemen sing diomongne mek gur. Kitab, engko pengajian apa, engko ngaji apa, engko pelajarane apa. Lah dari situ, uang niki wau akhirnya imane bertambah, ngilmune tambah, terus mari kuwi diunggahne derajate karo Gusti Allah. Dari situ bocah niku wau slamet. Saiki ndelok kejadian zaman saiki pondok aneh-aneh bodho muncul, gede-gede megah-megah. Sampai kelasnya negara lho. Sing arep nutup iki kelasnya negara, mek gur keamanan lingkungan ini ya lah ora nutut diduwiti. Lho sugih wi pondok sing viral-viral lho. Dah, niki jenengan kudu mikir, piye jenengan iki nek sok nek sepuh enek sing ndongakne apa ora? Iki sesuk enek sing macakne Yasin apa ora? Enek sing ngirimi donga apa ora? Enek sing nyambangi kuburanmu apa ora? Apa kuburanmu dijiane ora sambangi tukul suket gajah? Apa piye terus kaya rayutan tok donga ya ora patek dikirim krana anak-anak wis ora beneh padahal dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ummati ummatun marhumah tadkhulu fi kuburiha bidunubin kaljibal. Umatku adalah umat yang kau rahmati ya Allah. Nalikane umat Kanjeng Nabi niku mlebu ning alam kubur tadkhulu fi kuburiha bidunubin kaljibal. Dosane sak gunung wis sapa ae arep kuwi lurah arep kuwi idam arep kuwi sapa ae mati jebret dosane sak gunung kabeh. Arep wong ngita itu kaya apa? Dosane sak gunung wong penggaweane awake dhewe iki dosa. Nggih napa mboten? Kaya sampean wani ora jadwal sedina iki akeh ngibadahmu karo dosamu, wani ora? Wani. Wong kowe tangi turu jebret iki lho, ora kok salat subuh ge story. Blobokmu nyenol-nyenol iki lho, update status rasan-rasan. Ngelek-ngelek tanggane, bener ora? Nek ra ngono golek info rujaan, bener ora? Akhire wae rujaan sing diomongne bondone tanggane. Lah iya ora patek nyambut gawe tuku kulkas. Kulkas lebokne sirah. Lah iya ora patek nyambut gawe tuku Avanza. Avanza lebokne sirah. Ya ora? Lah iya ora patek nyambut gawe moro-moro ngreyen Scoopy. Scoopy lebokne sirah. Akhire sirah kebeken bandane tanggane 35 stroke. Wonge teko. Lah awake dhewe iki penggaweane ge dosa terus. Wah udan wis sing kena tanggi alasan gendang mulih aku. Tapi enak, cocok aku. Penting aku teko Pak Lurah. Ora masalah. Kula iki diundang neh ora diundang neh ora mikir. Jadi wong paling santai enak kula. Jadi sak omong-omonge. Payunge nutupi, rokmu el walien. Lah, manukmu ning dhuwur. Cocok kuwi ya malah nyawang. Ki apa latu-latu cilik iki. Slowen iki. Alhamdulillah. Jadi ngaji yo ngoten niku. Mulane nek jenengan niku wau gumbulane wong sing tepak, awore wong sing tepak. Wes tenang enek apa to? Nek wong ayu ya. Kowe iki nek wong ayu aja bengak-bengok kaya wedhus njaluk kawin ne. Berak-berik. Tenang. Sesuk neh teko ning anu. Pak Pri lho. Mungkin jam keduane Gus Kausar, Gus kula. Kula tak teng tambak mengke, ngono lho. Esuk ya. Aku nyapu kok gering neh ya wedi ya nek ning rumah sakit neh ya. Dongakno sehat to, Cah? Kowe iki aja panggamek ge story ning TikTok, masyaallah Gus Idam pangga ngono Dongakno, pangga ge story tok. Kok kira marem aku nge story.
Dongakno wae lebokne TikTok e mumet tau. Sik iki nggih hiburan, jajal sing omahe adoh ndi iki? Klambi putih omahmu ngendi? Putih ngendi? Ditakoni omahe ngendi ya? Kok pangan juting omahmu ngendi? Wonorejo. Nek kae klambi ijo kae. Lampung mondok kuwi. Sing wedok sik tak sangoni. Iki duwite kok kompak audio son kondang iki lho. Wis ngono ya ngajine ya. Abot-abot kowe ra nutut ketok ya. Pokoke santri apik ngono lho. Rumahnya mana? Yang pakai HP panggang ngene ya, Bu. Ketoke endel iki. Ngendi? Oh wis jenengane Bu, ketoke. Wis iki. Loh, HP ini digawa terus apa-apa teng mriku ae mike. Mike di situ saja. Yuk. Mak, teng mriku ae. Mic-nya diantar ke situ sama Pak Kompak. Pon di situ ae kok panggar ngalih. Mike ganti terne mriku. Lung-lungan iki lho, iki lho, jaket iki lho. Bar iki lho, rasa kok ge ribet. Iki lho, jaket iki lho. Ya. Aja diuncal nih. Pun ngeten Pak Lurah. Wong ngaji nemen-nemen mumet. Aku jaluk. Weh, jam piro, Bar? Yang terencang bene kewengen. Oke, wis kena pun. Cek. Loh, kok malah ngek? Aduh. Iya. Assalamualaikum Gus Idam. Waalaikumsalam. Modele kok ndondok kos-kosan e. Kayak delivery order e. Assalamualaikum Gus Idam. Waalaikumsalam. Bu sapa ora ngerti. Bu sinten jenengan? Bu Abel Pinkan. Bu Abel Pinkan. Pinkan. Oke. Rumahnya mana, Bu? Rumahnya bawah Gunung Budek. Bakul kopi. Gunung Budek mana ya? Gunung Budek ini? Tanggung campur darat. Aduh kok gini? Pirang menit, Bu? 20 menit. 20 menit. Oke. Nggih. Siap. Bu. Iya. Jenengan wau nopo kok HP-ne bang ngene? Siaran langsung toh. IG. TikTok. Wah, TikTok. Nggih. Siap. Nyan derek pengawasan kula pertama niki. Nggih. Lah niki wau kok direwangi warungnya tutup. Kula tutup demi jenengan. Wah. Sayange kula ora patek sehat. Keringetan omong ini tok keringetan aku, tenanan. Gering tenan aku. Sumuk. Dredeg. Ketoke. Dredeg gundulmu. Lah aku ngaji ngene iki ket taunan kok. Ora ndredege, Pak. Biasane ora apa-apa, pancen rada ratek sehat aku. Oh, paling njaluk kopimu lho Bu Pinkan. Nggih, jenengan pinarak ndok kula kalih Pak Lurah. Weh. Bu Lurah budrek iki kok. Mboten. Mulai piringnya pecah kabeh. Enek apa arep Pinkan? Kaya dedel Pak Lurah. Gapura bali desa iki semplah. Mas sembrono ae. Ya tak jake Pak Lurah sesuk cakruk kono. Siap, tak openane. Wow. Ngeri bosku. Pinkan. Napa niki wau kok nekat mangkat rene demi aku. Mangkat apa nutup warung piye ceritane piye? Ceritane ya. Enek info. Mau open kalih Gus Idam. Lah kok roh kok ngendi? Ing TikTok dong. Oh nyanyi TikTokan. Nggih. Emangnya anaknya berapa? 2. Wow, sudah anak 2. Ya. Kok yo gaul TikTokan ya? Gaul dong. Bakul kopi ya. Oke. Kopi nek ngudek tak ijazahi, wacakno selawat udeken ping 33. Iya. Sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah mari nek ngudek kopi madem. Terus mana sing tuku muleh. Ora, wingko sing tuku tambah seneng. Wingko sing dodol jenengan piyambak. Nggih, kalih yogane. Kok kali yugane pundi yugane? Wah niku sing video niku. Nggih. Alhamdulillah sing disenengi kok Gus Idam apa nek, Bu? Cirose wau bagus ganteng.
Tibakno asline piye? Pol. Asline pol piye? Pol nemen. Nemen piye? Ganteng. Bu, jenengan tak sangoni niki arta keng Kompak Audio. Alhamdulillah. Tapi njajal Pancasila sik arep Agustusan. Oh Pancasila wis to, digawe santai. Karo menghibur aku gen sehat. Nggih. Sesuk teko ning kene, ngendi? Gandung. Gandungan apa-apa kuwi lho. Me dokter Pri lho. Waduh. Alah, mbuh aku ya ora roh kok. Dandong. Nggawa kopi sesuk. Pomo ning mahku tak susoni. Lho. Iso apa ning mahku tak susoni piye to? Maksudku kan yo bakal kopi. Pingkan iki pancen ketoke jahat to iki ya. Yo, Pancasila sik kan. Bahaya kowe iki. Enggak bahaya. Heeh. Gak bahaya ta? Enggak. Yo, Pancasila sik. Saisone bene. Nek ra apal tak pindah ning Vietnam awakmu. Ya. Pancasila. Heeh. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Wah, cek apal. Iki cah nom-nome paling ra apal kok. Presiden iso ora ro kadang. Tolol kok. Heeh. Wis ngono Bu Pingkan. Iki mang perasaane piye iso ngaji karo Gus Ikdam? Tuweneng pol. Senenge nyapa lho? Wah, ditambahi Pak Lurah. Wis, sesuk nek ning mahmu susonono iki. Nah, tambahi 100.000 lah. Alhamdulillah. Wis, siap-siap pewacahe blurah Biyen yo miringmu. melok tak coblos ae. Wah, jenengan ya rakyat kene to? Nggih, riyen. Kok coblos ya an? Mantan. Ya wis. Berarti ki 100 muncul 200 paling. Alhamdulillah. Sing 5.000-an kok kompak. Heeh, sak gebok. Kata-kata malam hari ini apa? Kan? Apa ndang to? Alhamdulillah dapat uang dari Gus Idam dan Pak Lurah Sobontoro. Oh ya wis. Terus kompak untuk kata-kata Kompak Audio sone iki lho. Mobil susu rasanya seger. Mobil susu rasanya seger. Soalnya mantap, nggak bahaya blas. Oh ya wis ngono. Pendel men ya an. Kan Pingkan budrek aku. Wis ngono ganti liyane ya. Jal. Sik mike wehno kuwi. Sing video sapa ngono? Heeh. Sik to matur suwun terus salam. Wassalamualaikum ngono. Terima kasih ya, Gus Idam. Ya. Semoga cepat sembuh. Heeh. Apalagi? Terus Panjang umur, tambah. sehat selalu, panjang umur dan segera dapat omongan lagi. Oh ya, amin. Makasih ya, kan. Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku jawab apa? Weh, mumet nih iki. Kono waalaikumsalam. Aku dikeki apa urusan? Bingung aku, masa aku jawab assalamualaikum. Sik liyane neh, jajal. Sik. Oke, mesakne sing kudanan kono. Genadil. Ibu-ibu niki. Nggih jenengan Bu, nggih. Ya, oke. Wes. Kono sik tenang, kok lanang-lanang oleh, ora usah khawatir. Mesakne kudanan imang ya. Pingkan imang tibakno ra kudanan imang Pingkan. Berdiri Bu jenengan sing nggo mik gen ngertos. Nggih, lung-lungan mawon Mas, nyuwun tulung. Aku tak jekne tentang santri, Didik. Langsung ya. Pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa Bu? Bu Listiana. Bu Listiana.
Bu Listiana daleme pundi, Bu? Kedung Soko. Wah, ngendi wi Gedung Soko? Kedung Soko sak kidulipun Lembu Peteng. Wah, sak kidule Lembu Peteng. Nggih. Berarti yo ora enek setengah jam nggih. Mboten, nggih 10 menit. Mboten. Bu Listiana niki pertama kali ndelik pengaosan kula. Nggih, nggih. Niki wau pripun kok direwangi udan ra mulih? Nggih, ngefan kalih Gus Idam. Ya kok iso ngefan ruwe kok ngendi ngoten? Saking TikTok. Oh, TikTok iki pancen Nggih, membahana ya. Badhe tilem nggih, anu napa ningali HP. Heeh. Sing didemeni napa lho Bu ngoten niku? Napa nggih? Nggih, bagus. Latu-latu gundulmu kuwi. Solatu-latu, ibu cah kemeng-kemeng iki. Kuwi masuk angin paling. Bagus. Bagus pripun, Bu? Nggih, bagus. Wah, lah niki wae terus akhire berangkat jam pinten jenengan kok entuk nggen ning ngarep? Jam 7. Masya Allah. Udanan ping pira ning mbau? Setunggal. Pun bolak-balik. Panggah bertahan teng mriku. Nggih, nggih. Dadi mek gur taplak kuwi dipindah ning dhuwur ngoten. Nggih, nggih. Ya Allah, luar. Demi Gus Idam. Masya Allah. Nggih. Pun niki sangoni iki duwite kompak iki. Karo kula nyandungane sehat. Nggih, nggih. Aku mah nggo dhuwit ora to. Mosok aku ya ora nyangoni. Wes iki aku nambahi ya an Kristiana. Niki wau pripun perasaane iso ngaji niki? Nggih, muarem. Bro, emang ngono, Bro? Ya tulung, Bro. Payahmu, Bro. Mareme pripun, Bu? Dalam? Mareme pripun? Nggih. Mriki kalih sinten jenengan? Nggih kalih putrane. Putri. Masya Allah. Nggih, kali Lah. ibuke. Lah ngeten iki lho. Anak dicedhekne kiai, dicedhekne ulama. Ngeten iki insyaallah bakale slamet. Amin. Dijak ngaji. Lah ngoten niku. Lah bocah cilik-cilik saiki lho kadang malah apale cendol dawet teh. Nek ra ono DJ sapa? Matur suwun, Gus. Wah, gelis men tekone dhuwit kok ngono. Lah iya. Mugi berkah. Amin. Kula nyandukane sehat. Amin. Pak Kompak niki isone dongakne lancar rezekine. Nggih. Mugi-mugi Nggih. sehat, nggih. Nggih, amin. Pun ngoten mawon. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah iki lho Ka Pingka. Dadi wassalamualaikum aku kek ana nggen. Lah kowe langsung waalaikumsalam. Kancane oleh apa iki? Bingung kene. Susu. Tapi sing paling penting, lah mike balekno sik ra apa-apa wis. Golekno. Wis balekno ning Pak Banser ngajeng mriki. Lah, ngeten iki. Wong nek kumpul karo kiai ngeten iki. Hawane padang, ayem, udan, ya ora iso ngalih, ya ora sir ngalih, ya ora bingung. Tentrem ngeten iki, krana napa? Fa innallaha azza wa jalla yuhil quluba binuril hikmah. Atimu ayem. Mulane ngeten iki jajal, apa gelem ngamplok ning pager ngene iki. Nek ra enek pengajian, kaya kanan kuwi lho. Mesti ora gelem dibayar 100.000 lho cegeh kon ngamplok. Iki mang tak deloki meh sak jam lho ngamplok ngene. Iki nek ratine ayem apa mungkin? Jenengan lho kudanan tapi panggah bertahan ayem hatimu. Padahal kadang ya Allah sampai lali utang, lali sembarang kalir. Mulakno jenengan nek pancen pengen ayem gumbula wong soleh. Gumbula kalih santri, gumbula kalih kiai. Insyaallah jenengan nek gumbul kalih santri, gumbul kalih kiai, insyaallah atine ayem. Mulakno kathah tiyang niku ganteng, kathah tiyang niku ayu, tapi dhek iki kaya ora tau bahagia. Hidupnya seolah-olah tersiksa. Padahal yo fisiknya sempurna. Krana napa? Atine gak tau entuk panganan. Padahal panganane ati dawuhipun Imam Ghazali. Wonten kitab Ihya Ulumuddin dipun dawuhaken man faqadal ilma. Man goda al ilmu, ya Allah. Man goda al qalba, al ilmu wal hikmah. Panganane ati niku adalah ngilmu kalian hikmah. Jenengan ini nek ngaji ngeten iki selawatan, gumbul kali santri, sesuk kok santri Tebu Ireng iki sesuk nglabeng ning kene. Terus bodho ning musala, bodho ning masjid. Wong-wong ya semangat. Sampean jagongan, takok-takok hukum, sing ra paham hukum takok, sing ra paham apa takok. Jenengan niku entuk panganan. Krana panganane ati niku ngilmu. Mulane kathah tiyang niku kadang fisike ora sempurna, sikile ora sempurna, tangane ora sempurna, tapi bungae kliwat. Kupinge gak sempurna, ditakoni hahe, tapi umure sampai 90.
Tapi kathah lare sakniki niku ketarane ganteng, ketarane wayu, titik-titik budrak, titik-titik pengen bunuh diri. Eroh dheke karo wong liya ngono po, ge status. Hidup ini sudah nggak ada artinya. Untuk apa nafas ini berhembus? Nggih ngeden pas ngising. Paham? Lah kadang panggah sambat ngoten niku krana napa? Atine iki ra entuk nutrisi. Tapi nek atine niku wau entuk ngilmu, enek pengajian teko, enek santri dicedheki, ana kiai dicedheki, maka hatinya ini akan hidup. Panganane hati saliyane ilmu napa? Inna huda al-qalba, al-ilmu wal hikmah. Hikmah ngaji, hikmah sholawatan. Mulakno nalikane mahal qiyam wau ayem no mboten? Atimu entuk panganan padahal nek dipikir resiko udung munjamur. Wong udan kok kene mboten? Resiko klambi munjamur. Resiko nyekemes, resiko masuk angin, tapi nyapa kowe kok suweneng. Mbuh krana idam, mbuh krana apa, tapi sing jelas niku barokah selawat. Malih bungah kabeh atimu entuk panganan. Man faqadal ilma faqalbuhu maridun. Sapa wonge sing atine sepi saka ilmu, hatinya akan sakit. Bocah kuwi mesti gampang sumpek, gampang mumet. Wa mautu lazimun, terus bakale wong kuwi mang atine mati. Mulakno kula niki gawe cara piye nutrisi ati iki tercukupi senajan awake wong iki fisike beda-beda. Carane piye? Mulakno kula niku gah ninggalne rutinan kula. Kula nek malam Selasa ning omah arep diundang ning Taiwan, ning Jepang, ning Hong Kong, ning ndi. Kula gak tau gelem nek Senin. Malam Jumat, Kemis kula ya kudu ning omah. Krana teng mriku kula rutinan sing tuduror. Sing ngundang sapa arep bupati, arep gubernur ya panggah ning omah. Krana engko nek nuruti ning jaba-jaba rong karuan. Kadang kok jek kesel ning dalan tok. Engko kadang ra fokus, engko kadang ra cocok karo panitiane ngamuk-ngamuk. Engko piye, kleru apa wis geger. Nek ning omah kula ayem. Iki karo ngaji, tak telateni. Ayem terus bunga terus. Dan alhamdulillah uang sing ngaji jumlahne derajate tenanan. Mulakno santri-santri Tebu Ireng iki ketarane ning kene bocahe sederhana-sederhana ngoten to. Biasa kadang enek sing sarunge ngetril. Kadang enek sing turu ngiler-ngiler ngono. Tapi ra kena diprediksi. Itu bahkan besok itu akan menjadi pemimpin-pemimpin masa depan jangan ra ngerti. Lah wong kula iki lho lara ndi wingi lho. Kula lara pertama ning klinik iki tak critani jenengan. Pertama kula ning klinik. Mari kok klinik konangan direkture rumah sakit SK. Lho Gus, jenengan gerah napa Gus? Pun pindah mawon teng mriki. Mboten kula niki namung suntik vitamin. Pak Dir kula ngoten. Pun pindah teng SK. Teko SK disambut tatakne kamar paling apik dhewe. Mari kuwi aku pengen bingungi mulih kaya Pak Dir mamane gak oleh karo direkture. Mboten usah kundur Gus, mboten usah kundur. Mboten kula kelingan jamaah-jamaah kula, kelingan raine wong melas-melas. Aku muni ngono. Kelingan garangan-garangan kula pun mboten kiat kula kedah wangsul. Kula niki pinten pun administrasine pripun kersane dituntasne jebor, aku muni ngono. Yen dituntasne jebor, sing ngurusi dhuwekan jebor. Mari kuwi jawabane pun mboten Gus, sedaya pun kula tanggung. Ning klinik pertama dibayar ya ora oleh, ning kene ya dibayar ora oleh. Pun to Gus, pokoke jenengan gerah sak wanci-wanci, bolo-bolo kuwi dewan-dewan muni ngono. Pun to niki ditanggung ngene. Bareng ngono aku mulih teko omah, iki mang rumah sakit Syuhada Haji Blitar ngerti ya. Direkture yo nyethuki Gus, ya Allah, gerah apa sampean lara apa? Wis to, nek lara pun to, kesehatan jenengan ditanggung sepenuhnya Syuhada Haji. Kabeh bingung nek arep nanggung, sayange babakan gering. Gek sapa sing pengen gering? Mulane ditata lho kaya banser ngene nek dipikir. Ngeten iki yo khidmah. Lah santri diwarai ikhlas-ikhlas ngene sak banser ngeten iki lho. Apa enek sing nukokne seragam? Iki tuku-tuku dhewe. Bareng awal kiai kadang diekek kableki emak-emak, kableki rondo-rondo tapi sesuk ya dinyangi neh. Karena dia paham man khodama khudima, sapa wong sing ngladeni bakal diladeni. Sapa wong sing ngawal kiai insyaallah uripe berkah. Nggih ngladeni kiai lho kaya banser kan bakal iki mlebu surga dhisik dhewe, cek lokasi. Nyiapne nggene Gus Ikdam. Mari iki metu neh.
Tapi engko jemput take dhewe, ya toh? Lah ngoten niku, mulakno jenengan nek golek bojo ban serai, kiai dijogo tansaya anakmu. Lah. Selesai. Dadi mulakno nek santri-santri ngeten niki sing sanad keilmuane genah nggih, dieling-eling nggih. Ayo diopeni sing tenanan. Jenengan takok sak akeh-akehmu. Kuwi engko nek ra iso mesti takokne gurune. Gek jawabane mesti genah positif amane. Kuwi nek santri sing sanad keilmuane genah. Dadi kok ning kene kok enek wong santri kok pondok ngendi ora jelas ngono ya toh. Umpane kowe rada curiga apa piye iki kok modele potong-potongane kaya alkacong iki. Aliran kathok congklang. Apa piye ngono. Iki umpane kok obahe mek mora-mora ning masjid sangu mie godhog. Pindah-pindah iki keterane ora beres iki nyapo iki. Lha iku juga selidiki. Tapi nek santri-santri sing sanad keilmuane genah, kebiasaane yo tahlilan, kebiasaane yo wiritan, openono sing tenanan. Insyaallah nggawa berkah. Krana santri kuwi nek mau dimaknani Bu, tak manani ya. Santri kuwi hurufe enek 5. Sing pertama napa? Sin. Sin niki maknane salikun ilal akhirah. Santri adalah orang yang menempuh jalan menuju kehidupan akhirat. Mulane nek ra santri apa gelem ngono kuwi? Kon ngopeni masjid, kon khidmah KKN ngene iki lho. Apa entuk bayaran ngoten niku? Mek gur ngamalne ilmune to ngoten niku. Kon adan. Iki nek bocah perhitungan njok bayar lho iki. Ya toh? Wong anake jenengan kadang dikon tuku apa? Brambang iki lho, njaluk HP Oppo. Ya ora? Padahal mboke dhewe, ya ora? Tapi nek santri salikun ilal akhirah wis kulino ikhlas. Wis dididik tenan karo kiai. Le engko enek wong susah tulungan. Le engko ning Sobontoro, engko ketarane kok butuh kopi maro Mepingka kae. Sing modele nyekebek-nyekebek, penutupane waalaikumsalam. Budrek aku kakak. Kowe iki andalan mek susu wae. Pingkai lho. Dah. Salikun ilal akhirah, menempuh jalan untuk kehidupan akhirat. Mulakno hari-harine santri ya ngono kuwi. Ya nyambut gawe, ya ngaji. Akhire bocah niku malah ikhlas. Kadang nek bocah niku santri. Lho contoh ngeten iki. Delok niki, kula krana acarane santri, kopi ya enek, jahe ya enek, teh ya enek, banyu putih enek, degan lho sak sirah-sirahmu. Terus mari iki jajan ya enek, peka. Karena napa? Bendina yatine iki mang entuk asupan nutrisi. Dadi padang. Terus bocah kuwi mang malih peka. Mulakno santri nek bocah di pondokne ngono sing panjen santri tenan, urung sampe dikongkon wong tuane iki mesti marani. Bu jenengan ngersakne napa? Pak ngersakne napa? Kok enek santri mulih mek jejeg lawang jauh motor. Kesantriane kuwi kudu ditakokne kuwi. Santri tolol. Lho nggih ora ngerti maknane santri, salikun ilal akhirah. Yang nomor 2 huruf santri napa? Nun. Naibun anil masyayikh. Seorang santri itu harus bisa mengganti guru-gurunya, menjadi pengganti guru-gurunya. Jadi ketika temriki iki dirungokne iki santri Darul Ulum, ngendi? Tebu Ireng, santri Tebu Ireng sing ning kene, sing KKN temriki nggih. Jenengan membawa nama baik Mbah Hasyim Asy'ari, membawa nama baik Tebu Ireng, membawa nama baik masyayikh-masyayikh Tebu Ireng. Ojo sampai santri ning kene aneh-aneh. Kok malah ketemuan ae, ketemu. Wonge teko? Lah, santri sing tenanan le, nak ibu nak anil masyayikh, kowe kudu iso dadi penggantine Gus Dur ning kene. Piye? Awakmu kudu kepantesi piye? Lho nggih. Apa masamu kok kira penak dadi santri? Ngoten lho nggih. Dadi aja aneh-aneh, ku ning kene maherekan. Mas setat-setat ngono. Wis, nomor 3. Mari nun napa huruf santri? Ta ibun anidunub. Seorang santri itu seorang yang rajin ta ibun anidunub. Selalu bertobat dari dosa-dosanya. Sregep tobat mulakno santri kuwi nek pancen NU tenan. Ben mari salat mesti dijak tobat karo guru-gurune. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Istighfar iki kan mlebu dosa, nggih napa mboten? Lah mulakno kok enek santri kok ora demen tobat iki wis. Iki santri tenan apa ora? Krana nek santri tenan ta ibun anidunub.
Walaupun dia itu sering melakukan dosa, mesti wong kuwi mang sregep tobat. Mulane nek golek bojo sing tau mondok, Bu. Senajan maring getak jenengan kok nek gampang jawab ngapura. Lho tenanan, jenengan nek duwe bojo kok bojomu tau ngaji. Senajan maring ngamuk-ngamuk. Pingko gang rada wengi ngono. Dik, sepurane ya pingka. Yo ge anak neh. Lah. Mesti ngono, Kak. Bojomu enek? Lho ning ndi bojomu? Rondo. Minggat. Layak polahmu ya lucu kaya ngono. Bojone pika minggat. Layak aku kon ngopi karo Pak Lurah. Beh, berarti mang ya nyantuni Randa. Paham aku wisan kon ada-adane pingkae modele. Aku biasanya ngaji nggo skincare barang aku. Tak kei jarane demen awakmu ya. Enek krim malam siang subuh barang. Heeh. Umurmu piro to, Kak? Jenengan? Tak golekne bojo ya. Oh, tak golekne bojo ya awakmu. Wis mending kuwi. Sesuk ning jamaahku akeh kuwi. Daripada malah bahaya kuwi engko. Terus mari kuwi nek santri tenan. Iki dirungokne sing santri-santri ya. Rohibun fil khairat. Kowe mesti seneng karo perkara apik. Kok enek santri baru karo pengajian gak cocok iki lho, Beh. Santri tolol. Tenanan. Mulakno kuwi nek jenengan pengen duwe anak sing seneng karo perkara apik, pondokno anakmu. Cedhekno karo kiai anakmu. Mesti mingko nek enek info pengajian semangat, konrokan pengajian ini semangat, mangkat dhisik dhewe. Rohibun fil khairat. Mari kuwi sing terakhir kurupe santri ya yarjus salamah fid dunya wal akhirah. Santri kuwi mesti ngarep-ngarep slamet donya akhirat. Mulakno ra tau ninggalne ndonga sapu jagat Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Mesti ndonga pengin donyane slamet, akhirate ya slamet. Nek santri ora mungkin mikire mek nyambut gawe tok, mboten mungkin. Mesti sing dipikir kuwi ya piye amrih donyane ya slamet, akhirate ya slamet. Dadi ya nyambut gawe ngibadah ya to awan macul bumine Allah, bengi macul langite Allah kuwi santri. Ya kaya wong Sobentara iki lho. Dadi ya awan sesuk srowegep, tangi ya isuk. Sik tak aku penasaran iki lho, nyangon iki ya, ireng iki lho. Bang ngadeg ning kene. Miki gak ono miki. Bar. Drek aku. Wis ngajine ngene wis paham. Mudeng ra mudeng kok kurang ndelok ning YouTube. Gering kok. Kata-kata tidak ada kesuksesan yang bertahan lama tanpa keistiqomahan religius. Lho tenanan. Kowe ndelok wis arep pejabat ngendi ae, mesti nek gampang guling nek ra duwe keistiqomahan religius. Lho tenanan, sing ngomong pusat iki. Lho tenanan, wani didu wis to. Enek uang ketarane sugih ontang-ontang, tapi belas ra duwe keistiqomahan religius. Guling-guling. Sugihe mek alah pol gadung 10 tahun. Bar kuwi urung sempek teko anake, bar. Tapi deloken enek uang iki sugih koyo mlarate angel, ternyata duwe keistiqomahan religius. Dilalah apa ben malam Jumat dhek istiqomah yasinan sakaryawane. Apa dilalah dhek istiqomah simtuduran. Apa istiqomah dhek rotibul hadat. Apa istiqomah dhek rutinan ngaji. Apa istiqomah dhek tahajudan. Mesti pokok enek wong sukses kok suksesnya rada suwi, selidikono mesti duwe keistiqomahan religius. Lho, kaya pingkang ngene ya. Iya ya kowe lah wis oleh dhuwit kok Kakak. Ki sing rondo kowe kok. Kaya awakmu kaya. Kowe bakul kopi, tapi duwe keistiqomahan religius. Semisal kowe angger jam 09.00, pingka iki warunge ra kena diganggu gugat. Wonge mesti duhanan. Istiqomah pingka. Saya yakin beberapa tahun yang akan datang muncul warkop-warkop pingka dan itu akan menjadi bos besar. Duh, tenanan kuwi. Krana napa? Ketika seseorang itu mampu istiqomah dalam hal religius, al istiqomah tajlibul karomah. Istiqomah ini akan menarik keistimewaan. Duh, saiki lho kula omong ngene iki orang syukur omong lah aku. Iki tenanan. WKB kenal aku to? Kenal to?
takono iki lho, sing video-video iki aku ya apa kenal karo wong-wong iki. Iki video-video karepe dhewe. TikTok sakmono mbiyane apa aku masamu duwe tim kreator ngene, konten kreator ngene ning ndi nek sing video belas mung gadah kula. Dadi yo kula yo ora tau ngongkon. Dadi wis moro-moro di video kono. Jadwal kula nggih sampai 2020 awal. Dadi jenengan arep Pak Lurah arep sapa arep ngiming-imingi dikek yo apa ora iso. 2020 awal Januari iki sebab mencep. 2020 lho tanggalane rong dicetak. Jadi tenanan. Tapi kula nek malam Selasa arep malam Jumat istiqomah. Gak kena diganggu gugat. Arep uang muni piye ra kena diganggu gugat. Arep jenderal ngundang malam Selasa gak iso. Nek sir yo kon teko ning pondok. Lho nggih. Mulane sampean kudu duwe keistiqomahan religius. Andalanmu apa ngono lho Le. Paham to? Kowe kudu duwe andalan. Apa nek nom kaya sing takok iki Mang Gus kata-kata. Andalanmu apa? Apa kowe mulyakne wong tuamu, mulyakne ibumu, tenan akan muncul jenderal-jenderal masa depan dari desa Sogontoro. Oh, iki tenanan. Jajal. Yo mikir iki piye sentolope cedekno. Assalamualaikum Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma Bu sinten? Diana Gus. Heeh, Diana. Jenengan niki wau teng mriku niki wis pirang jam? Mboten napa-napa, pun biasa. Biasa ngamplok pager. Mboten lho Gus. Lulusan Belga teng kasir kan berdiri to Gus. Mboten. Wong jenengan nyambutnya teng Belga. Sampun medal Gus. Sakniki teng griya. Momong nggih. Momong. Garwa enten. Wonten. Oh niki enak iki model iki nek pingka rada begal model. Pingka budrek ka wong rahane kowe. Namine sinten jan? Diana Gus. Putrane pinten Bu Diana? Kalih. Padha karo kae. Nggih. Lah jenengan wau kok iso lha niki anake jenengan kiwa teng niki. Sanes. Pun wangsul ngantuk. Lah jenengan napa kok ngamplok teng pager mriku? Jan ngefan lho Gus kalih jenengan. Napa sing didemeni Bu Diana? Bagus. Satu Gus. Duane jan soleh. Soleh kok ngerti? Mugi benjing anak kula dados kados jenengan Gus. Amin. Lek ngomong gede-gede ketusuk pager mah repot. Boten. Nggih, amin. Gadah anak jaler to? Nggih, sedaya jaler Gus. Wah, sedaya jaler. Nggih. Nyapa ora duwe anak neh? Boten Gus, sampun kalih mawon. Pabrike tutup. Dereng. Ya wis, alhamdulillah. Sing didemeni niku. Nggih. Mosok kaya ngene ganteng kuru kaya ngene. Allah, nggih Gus. Ngertine Gus pengajian Gus Ikdam pertama niki. Nggih, tasik niki saking TikToke Pak Sodik. Coba. Bapak Lurah. Pak Sodik niki? Nggih. Wah, alah. Jenengan yo warga mriki to Bu Diana? Sanes, Gedang Sewu Gus. Endi iki gedang? Wah, tangga. Nggih. Terus akhirnya ndelok ning TikTok. Pak Sodik iki duwe TikTok to? Gadah. Oh, jenengan yo roh kula ning TikTok ngoten niku. Nggih. Ya Allah, mesakne ra ket mang jen ngadeg lho. Nggih. Ora kudu nguyuh jenengan. Boten. Ya niki pun kabeh nyan pek. Duwite kompak audio niki. Nggih. Wah niki krana semerep TikToke Pak Lurah tambahi 100.000. Nggih, matur suwun. Pak Krana Lurah. ditambahi 100.000. Nggih. Cek Pak Lurah biasanya upload apa ae nek mengikuti TikToke Pak Lurah. Warga-warga Desa Gedang Sewu kegiatanipun. Heeh. Matur suwun Pak Lurah. Mugi-mugi sehat, panjang umur, sukses selalu. Terus menurut jenengan Pak Lurah Sodik iki piye? Terus pundi? Wonge piye? Wah, sae. Nggih. Sae. Nggih. Kok sae tok ngono kaya sae apa awon. Ora piye komentare piye? Kula pun kehabisan kata-kata. Mirsani jenengan man kula pun seneng ngoten Gus. Yes, alhamdulillah. Mak-mak dilala sing seneng karo aku tuwek-tuwek kaya pingka barang kuwi mah. Heeh, tapi pengen nomok, Kak. Gus, nanti follow TikTok saya ya. Apa jenenge? Tak follow nih engko jenenge napa? Diana SR77. Wah, kaya balap Gaya motor road race. Keren kuwi. Siap, nggih, nggih. Tak promotori engko. Nggih. Gus, sehat selalu ya Gus. Terus sing arep disampaikan napa Bu Diana? Sampun.
Iki mang perasaane piye iso ngaji ning pager ngono iki? Seneng Gus nggih. Rewemen nggih alhamdulillah. Alhamdulillah kula nyandukane sehat nggih. Nggih amin amin. Nggih pun. Apa? Kata-kata. TikTok-e wis temu. Diana SR77 racing kuwi. Tambahno Diana SR77 racing. Digoleki gen penak. Kuwi ngono apa herek ngono lho. Wis ngoten nek Bu Diana. Nggih matur suwun Gus. Nggih. Mugi-mugi sehat selalu. Bahagia dunia akhirat. Amin. Gaul lho ya an iki jame yo Apple Watch ketok ya. Nggih. Wah gaul ya an. Redmi. Heeh, wah Redmi. Yo gaul lho iki an Bu Diana, tapi yo gelem ning pager lho. Iki njajal sesuk renek pengajian renek aku ngono kon. Boten purun. Heeh, kon ning kono njajal arep Pak Lurah jangone 100 kon manggrok ning kono. Boten purun. Ora gelem to? Ya Allah, alhamdulillah iki gen ra dinggeni wong Jawane. Terus wong akhirnya kon delok bokonge Diana. Budrak tenan. Nggih pun ngoten Bu Diana. Nggih matur suwun. Sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mulakno ya Allah. Bolo-bolo niki Pak, nyuwun tulung Pak. Nggih salah mriku mawon. Mulakno dulur-dulur monggo niki mumpung enek santri sing sanad keilmuane genah gitu. Jenengan pepet kabeh, jenengan tangkleti kabeh. Insyaallah niki beto
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saking kula ngapunten ingkang kathah, mugi-mugi jenengan wangsul saking mriki slamet lan beto berkah ingkang kathah. Mugi-mugi lintu wekdal kita saged panggih malih nggih. Mulih kok kene muga-muga rezekine lancar. Saking kula cekap semanten ngapunten ingkang kathah. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kersane didongani yai-yai riyen, aja mulih, ge didongani yai-yai sik. Kula tak nyuwun pamit sik, nggih.